Saat ini kan, mohon maaf, pedalangan atau pewayangan kan agak memanas. Nah, setahu saya Ki Bayu Aji itu tidak pernah memberikan statement atau tidak pernah memberikan komentar atau berdiri di garis mana itu gimana menurut Ki Bayu Aji? Nggih, nek miturut kula, lehmu arep carane balekke piye? Klarifikasimu arep cara apa? Cara Puntadewa, apa carane Werkudara, apa carane Janaka? Umpamane ngoten. Nek cara Puntadewa dielek-elek ya meneng wae lembah manah. Tetep dibuktikan dengan sesuatu. Nek Werkudara tegas. Nek kowe rasane ya tak jangkah tenan, kan ngoten to. Cuman kan kadar kemarahannya itu sangat berbeda. Ngoten to. Nah, monggo, itu hak pribadi si pelaku seni. Piye lehmu arep mengklarifikasi ya? Abiyasa mejang Abimanyu. Ora kok dalangnya mejang ning penonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore, Ki Bayu Aji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sip. Wonten Pak Sarwati, Wah, channel channel lama sekali tidak ngevlog dengan Ki Bayu Aji. Suwen. Penggemar penjenengan dari Malaysia, dari luar negeri itu banyak yang chatting sama saya lewat chatting anu, apa itu namanya? Di kolom komentar itu loh, kok lama sekali tidak ngevlog dengan Ki Bayu Aji. Nah, ini walaupun tidak live, tapi nah, nanti malam akan menggelar wayangan di apa itu? Di Kebon Seni Timasan atau Pendopo Lebdo. Lebdo Negaran. Dalam rangka apa, Mas? Kesepakatan teman-teman SPA sepisan nguri-uri budaya, kaping kalih nambani kangenipun kadang-kadang SPA sing pun wayangan dengan beberapa kali pertemuan rapat akhirnya mengerucut-mengerucut kanca-kanca kangen wayangan dan pembiayaan ini patungan teman-teman SBA, terus diperkuat oleh tim 10, diperkuat oleh Mas Yas Timur Tengah, dan juga disponsori oleh Pak Yoga Mandira. Oh, nggih. Yoga Mandira dari Jakarta nggih. Nggih, dalam rangkanipun nggih menika wau kangen-kangenan, terus dilalah niki ngepasi momen ruwahan. Menika mangke tujuan utama ndongake para pepunden nggih sampun kajempono ing angin, ing sampun bumi ini. Kumpul donga nggih, kumpul donga. Kumpul donga kita doakan. Lajeng kita juga menapa nyuwun berkah Gusti kang nyipta jagat dan menunggu syafaat dari Nabi junjungan kita Nabi Muhammad. Menika saya kira kok bulan yang sangat baik dan untuk menyongsong bulan suci puasa. Nah, menika Nggih. itu ide dari teman-teman, saya hanya ngerojongi kemawon. Saya juga terima kasih untuk para subscriber Su Channel SBA TV yang terus mengikuti uploadan-uploadan dari Su Channel. Terus para pamirsa Su Channel ini sabar-sabar banget. Gitu. Liripun? Liripun ing ngatasé sing duwe channel kaya ngono lho. Dadi wis suwe ora ngevlog. Sabar ning wah luar biasa. Semakin maju semakin meningkat Su Channel. Ngoten. Nggih, sebelum kita menginjak ke pertanyaan selanjutnya. Ini pertanyaan yang berkaitan dengan tadi malam boleh ya? Nggih. Tadi malam kan kita dari youtuber-youtuber yang ada penggemarnya Ki Bayu Aji itu kan pada ikut siaran. Tapi setelah talu itu kan terus putus semuanya. Artinya itu dari pusat artinya dari tempat wayangan itu kemudian tidak menyiarkan. Nah, itu kemarin kan kebetulan lokasi berada di agak sulit sinyal. Jadi lah kebetulan banyak dari teman-teman moderator, dari penggemar. Ki Bayu Haji yang ada di channel itu sama. Mereka telepon saya, Pak. Telepon saya, "Lu ada apa kok tidak jadi?" dan sebagainya. Itu aslinya gimana sih? Nggih, nek yang saya tahu ya ada peringatan untuk tidak live. Yo, belum boleh ya. Nggih, dereng dipun keparengaken live, nanti akan disiarkan tunda. Nggih, pemangku kebijakan kita harus mengikuti saja. Tapi juga kita mempunyai harapan. Dari pemerintah sendiri sudah mengumumkan bahwa ada taraf-tarafnya, level berapa itu kapasitas 50%, level 3 kapasitas 50%, gitu. Level 2 kapasitas 80%, level 1 100%. Kemarin kan sudah ada pengumuman seperti itu. Lah mbok yo dikoordinasikan sampai ke bawah. Tingkat bawah ya. Nggih no. Nggih no. Regedeg istilahnya nek nutup niku rak cepet banget. Begitu kita sudah dibuka pelan-pelan ya kita harus koordinasi. Seniman juga selalu koordinasi dengan pihak-pihak yang terkait, pihak-pihak yang terkait memberi kebijakan ngempake kawicaksanan. Nah, menika. Kalau seandainya tidak di live streaming mboten napa, bakune kita bisa jalan, kita tetap bisa bekerja dengan kapasitas-kapasitas yang sudah ditentukan dan aturan-aturan main yang jelas dan kita hanya mengikuti. Mungkin yang mboten ngoten penanggap-penanggap ku bakal wedi. Wedi was moro gitu, ndalah elek-elek tembung wis DP terus ora sida lah niku mungkin malah kacau to. Mila kita diberi arah. Ayo, nek wis oleh iki piye lho, jalure ngene. Mas Dalang kudu nemoni. Sementara ini belum ya? Beberapa sudah. Maksudnya Beberapa belum sudah, ada pengarahan dari pihak yang terkait itu, misalkan. Nggih, dalam ini kula nggih dereng. Belum ada nggih. Ayo toh dikoordinasi, komunikasikan dengan baik. Ngoten lho. Oh, nek wayangan, oh Mas Dalang menganjurkan yang punya hajat harus datang ke sini, harus datang ke sini. Nah, nanti dari pihak-pihak terkait itu memberikan napa edukasi, Mas iku ngene di omah, sing di omah arep gelar wayangan dirapeti, kiwa tengen ditutup taruh wis dengan kapasitas terbatas, wis ora usah live streaming dan sebagainya. Niku sing duwe gawe arep gelar ki ya tetep. Bahkan anu ya, Mas, mungkin pertunjukan wayang itu bisa kita gunakan untuk edukasi protokol kesehatan juga nggih. Lah pancen wiwit riyen ra ngoten to. Tujuan utama wayang itu untuk siar agama. Cuman majuning zaman rak yo disampiri werna-werna, tapi pada fitrahnya kan ya kudu bali harus kembali kepada itu lah. Mau disampiri dienggo edukasi, memberi penyuluhan. Ah menika rak yo lebih baik. Gitu, kita komunikasikan dengan baik. Penonton wayang niku nun sewu ya priyayi cerdas kan. Nggih, nggih. Ngoten lho. Disemu wae wis mudeng. Dadi nek mirsani wayang iki disemu wae mudeng, ora kudu diblakake ngoten. Mboten kudu mloho nggih. Bang iya no, nggih jenenge wayang arep wayangane urip tegese rak sudah memberi edukasi kepada kita bahwa ini hanya sebatas perlambang prolantipto atau napa nggih cara-carane niku lho Mas Armat. Ya niku lambang. Oh iki bakal iku ngene. Tembung sak tembung iku mengku surasa ngeten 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 niku. Ngoten niku lho. Nah, kita buat edukasi kan bisa. Oh, monggo tetap kita jaga prokes terus. Nggih ngoten niku lah. Yang penting kita komunikasikan dengan pihak-pihak terkait yang jelas, cetha, gamblang, sing duwe gawe ya tetek, senimane nyambut gawe ya ora mangu-mangu ning pikiran. Nggih padha-padha lah jenenge saling. Oke, sebelum saya mengembalikan pertanyaan ke apa kegiatan nanti malam, kegiatan apa namanya, Mas? Itu Ruwan. Ruwan itu kalau boleh tahu nih, ini menyangkut pewayangan, bisa penjenengan jawab atau tidak. Artinya itu tergantung dengan kersa penjenengan. Artinya saat ini kan mohon maaf pedalangan atau pewayangan kan agak memanas. Nah, setahu saya Ki Bayu Aji itu tidak pernah memberikan statement atau tidak pernah memberikan komentar atau berdiri di garis mana itu gimana menurut Ki Bayu Aji? Nggih, nek miturut kula, saya tidak mau panjang lebar berkomentar tentang itu. Nggih niku wau, garis saya ning endi? Ya wis genah jelas tetep kula belani ning wayang tanpa kita harus keluar-keluar. Saya tetep belani wayang. Cuman kan kita mempunyai cara sendiri toh, gitu. Kita punya cara sendiri. Kita buktikan bahwa wayang itu hanya sebagai sarana. Ngoten lho. Kula ya ora nyembah wayang. Nah, itu kata kuncinya itu ya Nggih, kita. Nek kula ngopeni wayang iya mergo niku pacul kula kuwi dalan kanggo golek rejeki. Tapi kula ora nyembah wayang, ngoten lho. Wayang hanya sebagai sarana, terus di dalam pewayangan itu rak mung nuduhke, oh, wong nandur ki bakal ngunduh, utang ki bakal nyaur, nyilih ngulihake, gawe bakal nganggo. Itu kan dalam segi pewayangan sudah diperuntukkan. Wong sing jenenge wayang niku kan dalange dhewe ya sinau karo wayang. Abiyasa mejang Abimanyu. Ora kok dalange mejang ning penonton. Ning abiyasa mejang ning Abimanyu lah, dalange dhewe ya sinau dadi abiyasa to. Ya. Ngoten lho. Artinya paling tidak apa yang disampaikan dalang itu paling tidak bisa diterapkan oleh dalangnya minimal sak propirane gitu ya. Lah nggih kedah ngaten to, Mas. Nggih. Kedah ngaten to. Wong itu hanya beberapa, wong sing jenenge menungso iki ora kelangan apes murka karo lali. Ngoten lho. Nek pinuju ora kebenaran berarti mbok menawa kuwi apese. Delala mbok menawa dalam penyajian sebuah pakeliran itu ada hal-hal yang keladuk, mbok kuwi lagi lali, gitu. Iya. Oh, nek pas nek dalam paribasane kita sendiri kadang-kadang kan nek terganggu sesuatu sok-sok cul lepas kontrol lah, mbok menawa lagi murka. Berarti kan sudah jelas bahwa kita itu tempatnya yang tempat tempat nggone wong dosa, nggone wong salah. Ngoten lho. Lah, monggo itu silahkan ingkang badhe mengomentari, karena hal-hal yang susah, hal seperti itu wis biyen niku sudah terdengar rumor-rumor seperti itu. Nah, ngoten lho, rumor kuwi mau arep digedhekke, apa arep dicilikke, apa arep kita klarifikasi dengan cara kita memberikan karya yang terbaik bahwa ini loh hanya sebuah napa nggih, pertunjukan yang notabene menunjukkan bahwa kehidupan manusia itu nyokro manggilingan uripe, grafiknya dari bawah ke atas dan kita akan kembali ke bawah lagi. Nggih monggo, sing penting kita buktikan dengan karya kita bahwa wayang itu hanya sebagai sarana edukasi memberi penerangan. Terus yang jelas nuntun bab kang becik umpamanipun. Terus senimane dhewe introspeksi. Pripun to nek kaya kula niku, ben aku ora dilokke sing ngene-ngene ya tak dandani mboko sethithik yang sekiranya di atas panggung itu kurang patut dilihat secara visual ya ora usah ditindakake. Nek kula mau ngoten. Artinya sebagai seorang seniman, terutama kita sebagai dalang itu tidak perlu katakan mungkin frontal atau mungkin harus membalas apa yang disampaikan siapa yang mungkin menyakiti untuk hati seniman, tidak seperti itu ya mungkin ya, Pak. Nggih, nek kula napa nggih, Mas, ngarani lehmu arep carane balekke piye? Klarifikasimu arep cara apa? Cara Puntadewa, apa carane Werkudara, apa carane Janaka? Umpamane ngoten. Nek cara Puntadewa dielek-elek ya meneng wae lembah manah. Tetep dibuktikan dengan sesuatu. Nek Werkudara tegas. Nek kowe rasane ya tak jangkah tenan, kan ngoten ta. Nggih. Terus nek kaya Janaka ya sutik mambu tantang, kan ngoten lah. Ya. Tergantung kepada diri kita masing-masing. Sak jangka-jangkae Werkudara ki ora lepas saka perhitungan. Ya, betul. Gitu. Nggih. Nah, sak sabar-sabare Puntadewa nadyan Triwikrama dadi dewa amral kaya lakon mangke dalu. Dadi dewa ya tetep ketok kebagusane. Karena dalam hatinya sudah menunjukkan bahwa dia itu orang yang super sabar. Ngono wae isih kesandangan apes murka karo lali. Buktine sih Triwikrama isih nesu. Cuman kan kadar kemarahannya itu sangat berbeda. Ngoten toh? Nggih. Monggo itu hak pribadi si pelaku seni. Piye lehmu arep mengklarifikasi, yang jelas jangan sampai kita terpancing, jangan sampai ini istilahnya digawe luwengan, aja nganti awake dhewe sing kecemplung luwengan, ngoten lho. Iya. Ngoten lho. Artinya mungkin orang lain membuat api, jangan sampai kita terbakar seperti itu ya. Nggih. Terus sing jenenge arep mateni geni ora kudu nganggo banyu to, Mas. Iya. Ya geni apa sih? Nek mau geni sak koreke disebul sok mati. Kita ono geni sing bulat-bulat nika ya dadak anu blambir. Lah wedine ya nek geni sing gede dipateni nganggo wedi ya iso lemah ya iso. Lah, bagaimana kita menyikapi ngoten mawon. Yang penting kita harus seiring sejalan. Nek enek kurangku aku ya tak cedak para mulama piye bisane wayang kuwi kembali ke fitrahnya, piye carane. Ngoten lho, apa yang harus kita sampaikan. Kok kula diarani ngeten dos pundi, sekecane pripun? Kita harusnya kan ngomong, "Mas, kowe aja nindakake iki jroning pekeliran ngene ngene," umpamine ngoten lho, Mas. Kan bisa toh? Nggih, bisa. Kan bisa. Artinya tidak langsung sekonyong-konyong Lah, iki ora entuk. Nggih no. Iki mlebu neraka misalkan nggih. Nah, itu Misalkan. Sudah di luar kapasitas kita. Yang penting wedine ngeten, cara wong klambi ya ta. Klambi iki regete sepiro lah, aku resike kepiye, nek gumantung regetane si klambi. Nodane sithik ya dikai napa niku deterjen sithik wis ilang. Nek nodane akeh mbok dikerok ngantek niku ya sok malah sok suwe. Nah, itu kembali ke pada diri kita masing-masing. Yang penting tetap rukun, menjaga persatuan, tidak saling menyinggung, tidak saling menyerang, melukai. Tidak saling melukai. Nggih lah, arep pripun. Tapi toh ya monggo, itu nek saya hanya seperti itu, monggo sing badhe kita mempunyai kepuasan sendiri-sendiri buat ini. Puntadewa menenge wis lega. Ngoten lho, Mas. Werkudara nek rung betheti rung lega kan ngoten niku. Nah, nggih. Monggo mawon nek nggih wau tetep kudu kebak ing ati-ati, kebak pitung. Nggih. Kaitan dengan tadi Ki Bayu Haji menyinggung masalah perkeliran nanti malam, ada Puntadewa yang Triwikromo ya. Itu apa sih lakonnya nanti malam itu? Menawi mboten klentu mangke dalu lamanipun Dewa Amplas. Jadi Dewa Amral. Dewa Amral. Nggih, Dewa Amral. Nggih. Itu kanca-kanca SBA hanya menyesuaikan dengan situasi dan diakhiri oleh lakon Pandu Swarga. Dan gitu kita. Nggih. Saya kira itu Ki Bayu Haji. Untuk penutup vlog kita sore hari ini, sekali lagi kira-kira apa sih harapan Ki Bayu Haji untuk wayang kulit kita agar lebih dicintai oleh generasi penerus, lebih dicintai oleh masyarakat awam, dan semua kalangan masyarakat itu bisa menerima? Artinya mungkin suatu saat ketersinggungan, kemudian ketidakpersamaan persepsi itu bisa saling berjalan bersama. Nggih, nek kula percaya tembung cakra manggilingan. Hidup itu selalu bergantian. Bergantian dalam situasi apapun. Yang situasinya panas sok bakal ya adem. Nek situasi adem bakal ya bali panas boleh. Gitu. Itu tidak bisa kita pungkiri. Ngaten lho. Tidak bisa kita pungkiri. Cuman harapan saya, yo tetap wayang kita harus pegang teguh bahwa itu budaya asli Indonesia. Dan pada dasarnya wayang itu untuk syiar. Kula tak ngeling awak kula dhewe. Kula ya sak iso-isone tak melu syiar sak dewasaku. Sak dewasaku, sepengetahuan saya saja dan saya tidak akan menggurui. Terus saya juga akan belajar sendiri dari wayang seputar. Dalam diri saya ada Pendowo, ada Kurowo. Saya tidak akan membenahi orang lain sebelum saya bisa membenahi diri saya sendiri. Tapi dalam segi kebudayaan harus kita jaga, harus kita lestarikan, harus kita cintai. Ewadene nek ora seneng, monggo, tidak masalah. Itu mesti enten, Mas. Gitu. Nah, umpamane ngeten, sampean neng nggon napa, ning nggon kali ora bakal ketemu iwak laut. Neng nggon laut ora bakal ketemu iwak kali. Jadi memang wayang itu bukan ditinggalkan masyarakat. Ning masyarakat sing seneng wayang itu ya wis duwe nggon dhewe. Ya. Gitu, wis duwe nggon dhewe. Iwak laut ya nggone ning iwak laut. Ya iwak kali ya ning iwak kali ngoten mawon. Tapi saya yakin bahwa wayang itu akan tetap lestari, tidak punah dan tidak musnah. Insya Allah itu keyakinan saya seperti itu. Mergo saiki dalang cilik-cilik akeh banget. Adik-adik kula berarti nak sing nyipta urip ijik memberikan generasi. Nah, piye carane mupuk gumantung awake dhewe. Yang penting tetap cintai, sayangi budaya kita dan jaga persatuan NKRI. Oke, satu lagi, Mas, satu lagi, satu lagi. Apa? Gini, YouTube itu kan mereka boleh berpendapat, boleh komen sesuka hati mereka. Artinya karena kan akun itu bisa berubah-ubah. Nah, menurut Ki Bayu Aji sendiri, gimana sih misalkan Ki Bayu kemudian di salah satu komen atau beberapa komen di ejek atau di dalam tanda petik dijelek-jelekan itu, misalkan Ki Bayu Aji menyikapinya seperti apa? Ini pertanyaan terakhir sebelum kita selesai. Loh, lah nek sing ngelek-elek niku ora jelas piyayine ra. Berarti dia hanya Ingin mencari kelegaan hati. Gitu. Nggih. Golek legane hati, nek wis muni elek ngelokke wong sing ra tak senengi kuwi wis lega. Tapi dia menutup diri bahwa dia itu tidak mau ngoglengke sapa to sejatine aku. Lah, jiwa satria niku nggih niku wau. Jroning batinmu kowe arep dadi apa? Nek arep dadi Kurawa ya wis monggo, tindakno kaya sing ditindakake Kurawa iki piye? Gitu. Nek arep dadi wong Alengka ya wis piye? Tindakno. Itu kepuasan diri masing-masing. Wong nggo malah nek dielek-elek ya alhamdulillah nyuda dosaku. Malah mawon. Malah ngoten nggih. Lah nggih no. Maaf, Ki Bayu ndak pernah marah misalkan pas nonton komen, mirsani komen, terus wah, itu enek sing ngelek-elek aku misalkan. Ki Bayu marah sih ndak dalam hati misalkan? Loh, nek marah itu manusiawi. Cuman kemarahan kita kan harus kita kembalikan kepada diri kita toh, Mas. Misalnya, wah, iki ngene ngene, oh berarti ya memang kekuranganku nggon kuwi ya ngopo aku dadak membela diri. Membela diri pun aku akan memberi yang terbaik, nek wis ora seneng ya ora seneng. Kula dasar kula wong seneng ora kurang pangalembono, wong gething ora kurang penyajar. Nah, apapun kita perbuat, kalau dek wis ora seneng sih, enek ya mung elek karo elek. Tapi kan bukan kita terus menuntut kowe kudu ngelem aku apik. Ya mending daripada kita memaksa orang untuk menilai kita baik, ya ini dandani wae ben Gusti Allah sing paring biji. Wong sok ben ora urung sing maringi rapot ya mriko. Nah, ya sakarepe pun monggo. Monggo terserah mau, tidak masalah, bebas. Kita tuh zaman bebas, akun seperti itu kan berarti sudah diciptakan untuk bebas wong arep berekspresi gitu. Pun monggo silahkan. Yang penting saya ingin memberi yang terbaik kepada penggemar wayang. Ewadene enten kurangi ya saya tak belajar dan saya juga mohon maaf dalam menyajikan suatu pakeliran, Mas, pasti banyak kurang, pasti banyak kesalahan. Ya dari situ saya akan membenahi. Mboko sithik didandani. Kecuali kalau hal yang sangat mendasar, yang penting tidak menyinggung harga diri, kalau menyinggung harga diri ya kaya Petruk kae, harga diri ya nyawa totoan itu harga diri nggih. Harga diri. Tapi selagi kita masih bisa diunggah udhukke ya monggo. Yang penting saya tetap matur nuwun. Kowe harus arep wong elek-elek tegese kowe wis ngematke wayanganku. Malah Pokoknya ngematke ngene. Nggih, malah. Ngematke no, nek mboten ngematke ora bakal ngelek-elek. Ngoten niku. Tapi hati dia itu ndak mungkin niatku ya niku wau, nek wis ora seneng ya wis ora seneng. Tapi mboten napa. Yang penting tetap seduluran. Pun. Istilahnya seduluran selawase. Wah, nggih no. Nggih no, mati ra iso mangkat dhewe kok. Nggih. Nggih, Ki Bayu Aji, terima kasih atas pendapat, saran, kemudian kelodangan waktunya untuk bisa berbicara dengan kami dari channel. Paling tidak para pemirsa dan para penggemar channel para penggemar penjenengan yang ada di channel itu bisa terobati dengan kita berbincang-bincang, kita rembuk, dan semoga juga mereka yang ada di luar sana rembukan ini juga bisa jadi bahan perenungan nggih untuk para para yang di luar sana. Nggih, terima kasih. Semoga Mas Bayu Aji selalu diberi kesehatan, panjang umur, dan bisa membabar pedalangan dengan lebih hebat lagi. Mohon doanya, mohon dukungannya untuk para pandemen wayang. Sukses selalu untuk para pamriksa Su Channel, ownernya Su Channel sukses, Amin. Channel saya sukses, sing mirsani, mbuh sing seneng, mbuh sing ora, pokoknya panjang umur, sehat, sukses, dan tetap seduluran. Nah, itu. Nah, ini ada satu lagi, saya teringat ya, Mas. Sama nek. Sebelum saya tutup, enggak ini. Misalkan di channel saya itu ada yang tadi yang saya singgung itu misalkan mengomentari yang kurang enak misalkan tentang Ki Bayu Aji. Itu sebagai saya, menurut Ki Bayu Aji harus saya hapus atau saya biarkan atau gimana kira-kira? Lah, monggo. Ini mohon petunjuk saya. Nek kula gumantung panjenengan sing nggadahi dalem. Ngoten nggih. Nggih no. Itu tidak, bukan menjadi prioritas saya. Mas, menghapus, Mas. Nggak bisa seperti itu. Niku gumantung sing di omah. Oh, ngoten nggih. Gitu? Nggih. Panjenengan kagungan dalem, ewadene nek sing ngrusak omahe, lah terus pundi? Panjenengan ngelingke misale neng kamare jenengan nggo sare, terus enek wong mlebu jak-jakan munggah kasur. Lunjak-lunjak bantal nggo sirah diidak-idak. Nah, niku rak gumantung panjenengan. Nggih, niku daleme panjenengan. Oke. Yang menawi ngaten kan artinya saya harus bersikap, artinya sebagai tuan rumah kan paling tidak harus sementara ini kan ya pasti ada sih seperti itu. Kami kan saya belum belum apa ya, belum belum bisa melangkah atau belum bisa mengambil keputusan ketika saya belum berkonsultasi atau nyuwun nyuwun keterangan dengan beliau yang disebut, misalkan panjenengan ataupun siapa yang ada di konten saya itu. Nggih, monggo. Nggih. Merdeka mawon. Nggih. Merdeka mawon. Ya, yang namanya kita berkomunikasi. Jadi kau seneng ora seneng niku pun gathukane. Ya. Tapi sing jenenge ora seneng niku rak piye carane dhewe-dhewe. Ngoten to? Nggih. Nggih. Misale napa niku, Sengkuni ku ora seneng karo Puntadewa pamane ngoten. Nek carane Sengkuni ya golek cara piye bisane Puntadewa ki cilaka pamane. Menghancurkan nama dan sebagainya. Nama Puntadewa maksudnya. Nah, cara meneh terus iku Sengkuni nabok nyilih tangan. Nah, niku rak bagian niku wau Kurawa Pandhawa ning awake dhewe ya pun monggo. Terserah yang akan menilai. Bahkan pun saya berusaha tidak akan merugikan orang lain. Oke, Ki Bayu Aji, terima kasih. Sekali lagi semoga panjang umur, Amin. Sehat, kita semua abdi juga semakin jaya, Amin, sehat untuk putra putri penjenengan, keluarga penjenengan dan keluarga kita semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.